Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi. Al-qawaid al-fiqhiyah al-mabniyah 'ala al-istishab. Kaidah-kaidah fikih al-mabniyah kang den bangun 'ala al-istishab ing atase istishab, kaidah istishab. Banal ulama, bana bangun sapa ulama biro-biro ngalim 'ala istishab. Ing atase dalil istishab ba'dul qawaid ing sebagian biro-biro kaidah awal mabadi' utawa biro-biro dasar asyariyah kang bentuk syarak. Wa ya utawi al-qawaid awil mabadi' asyariyah iku al-aslu baqa'u ma kana 'ala ma kan. Al-aslu utawi hukum asal iku baqa'u ma tetepe perkara kana kang wis ana kang wis ana apa ma ana iku alama netepe ngatasi perkara kana kang wis tinemu apa ma. Hatta yasbuta sehingga tetep apa ma perkara yughayyiru kang ngrubah apa ma hu ing al aslu utawa hu ing makana sing terakhir. Fal mafqudu mongko utawi contohnya fal mafqudu mongko utawi wong kang ilang mongko utawi wong kang mafqud wong kang ilang iku hayyun urip dihukumi urip hatta yaku masih nggo jumeneng apa dalil ala wafati ngatasi wafati mafqud milane fala yurisu mongko ora paring warisan sapa mafqud malahu ing bandane mafqud bil ittifaq kelawan sepakate ulama. Maka hartanya tidak dibagi, hartanya tidak dibagi kepada ahli warisnya. Begitu juga dia tidak bisa menerima warisan wala yarisulan ora tampa waris sapa al mafqud min ghairi sanging saliyane mafqud indal jumhur ing dalem mungguhe mayoritas ulama. Itu kalau menurut jumhur. Tapi kalau menurut Hanafiyah beda. Dia tidak bisa menerima warisan wala yarisulan ora tampa warisan tadi kan wayarisu min ghairihi ya wayarisulan tampa warisan ya itu ora iso wayarisulan tampa warisan sapa mafqud min ghairihi indal jumhur wala yarisulan ora bisa tampa warisan sapa mafqud indal hanafiyah. Nah, jadi kan kalau menurut jumhur karena orang hilang itu dihukumi seperti halnya orang yang hidup statusnya, maka hartanya tidak dibagikan dan dia bisa menerima warisan dari orang lain. Ini menurut jumhur. Kalau menurut Hanafiyah enggak. Dia hartanya tidak dibagikan, akan tetapi dia tidak bisa menerima warisan dari orang lain meskipun toh statusnya seperti halnya orang hidup. Al aslu utawi asal hukum asal fil asya iku alibahatu halal. Fayuhkam mongko den hukumi apa bisihati kulli aqdin kelawan sae saben-saben akad au tasarrufin utawa tasarruf. Lam yarid kang ora tumeka fisar ing dalam syarak apa ma perkara ya dulu kang nudun apa ma la fasadi ing atase rusake kullu aqdin mau au budlani utawa batale kulli aqdin. Hukum asal dari sesuatu adalah halal. Baik itu adalah akad atau pekerjaan. Dikatakan di sini ketika tidak ada dalil syarak yang merusak, yang memfasah, yang menyatakan rusaknya suatu akad, maka akad tersebut dihukumi sah. Meloni ana kaidah al aslu fil muamalah ibahah ya. Al aslu fil muamalah ibahah. Hukum asal di dalam muamalah akad apapun itu hukumnya ibahah halal selama tidak ada dalil yang merusaknya, yang membatalkannya. Nah. Meloni para ulama kontemporer biasanya ketika
menghukumi suatu transaksi model baru yang tidak ditemukan di kitab-kitab fikih sebelumnya, maka mereka diantara dalilnya ini al aslu fil muamalah ibahah. Hukum asal di dalam suatu muamalah itu ibahah selama di sana tidak ada gharar, tidak ada unsur riba, tidak ada yang dirugikan, tidak ada doror, tidak ada tadlis dan lain sebagainya, itu maka halal menurut mereka, sekalipun toh tidak ada dalil syarak yang menjelaskan tentang transaksi tersebut. Wa kullu syai'in anu tawi saben-saben suci iku mubahun mubah halal malam yadulla singgo ing dalam selagine ora nuduno apa usara ala hadrihi ing atase ngelarang kullu syai' ing atase nyegah kullu syai'. Ini yang kedua. Yang ketiga al aslu tawi hukum asal fi dhimmah ing dalam tanggungan iku al bara'atu bebas minat tagalif saking pira-pira beban taklif wal huquqi lan pira-pira hak. Wa hadhi utawi qaidah ya qaidah iku qaidatu istishabil bara'ah, qaidah amrih ngelanggengake sifat bebas. Fala yajuzu mongko ora wenang apa isbatu syai'in netepake suci-suci netepake fi zimmati syakhsin ing dalem zimmai wong suci ing dalam tanggungan wong suci au nisbatu syai'in utawa nisbatake suci-suci ila syakhsin maring syakhs ora wenang illa bidalilin angin kelawan dalil. Yang keempat al yaqinu utawa yakin iku la yuzalu bisak ai la yurfa'u tegese ora den angkat apa hukum yakin bitaradudi kelawan sebab mamang. Melon faman tayakona mangko ta sapane wong iku tayakona yakin sapa man al wudu ing wudu. Setelah itu wasakalan mamang sapa man fil hadas ing dalam hadas yoyoh kamu mongko den hukumi apa biwaqi wudu'i kelawan tetepe wudune man indal jumhur ing dalam mungguwe mayoritas ulama ghairil malikiyah saliyane maliki. Sakwali apabila ada orang sak fit tahir dan yakin fil hadas maka yuhkamu bil hadas sakwali ngono awal aksu man tayakkuna apa hadas wasakka fil wudu maka yuhkamu bil hadas kan ngono sakwali karena la al yakin la yuzal bisak. Nah saiki waman sakka waman lan sapa ning sakka mamang sapa man fit tahir ing dalem perkara kang suci al mughayyiri kang ngerubah apa tahir lil ma'i maring banyu. Misalkan taruhlah minyak wangi. Hal huwa apa ta utawi tahir mughayyir iku qalilun sithik au katsirun utawa akeh. Maka yuhkamu mongko den hukumi apa biwaqi tahuriyah kelawan tetepe sifat suci pada air tersebut. Sekalipun itu ada kemungkinan bahwa taghuyurnya itu banyak. Waman lan utai sapane wong iku akala mangan sapa man akhirul laili ing dalem akhire rino, akhire wengi. Dia yakin di akhirnya malam kan masih ada malam. Masih belum subuh, belum masuk waktu subuh, belum habis waktu wasakalan mamang sapa wong sapa man fi tulu'il fajri ing dalem metune fajar. Walam yatabayyana ora dadi pertelo apa alam ro perkarane ya sahha mongko sapa sohmu posone man. Kene bulian al asla kuntum sudune hukum asal iku baqaul lail tetepe wengi. Wal fajru hal utai fajar iku maskukun feh kang den mamangi apa fihi al amma lau kala napun lamun toh mangan sapa man iki sak walike
lek mau akala akhirul laili wasaka fitul fajri. Ini sah posone karena al aslu baqaul lail. Saiki man akala akhirun nahar. Amalau akala anapun lamun toh mangan sapa wong akhirat nahari ing dalem gurine rino bila istihadin kelawan tanpa istihad wasakalan mamang sapa wong fi guru wisam ing dalem surupe srengenge batola monggo batal apa posone man. Kenapa li anal asal kon temusutun hukum asal iku baqaun nahar tetepi rino. Fan nahar monggo utawi rino iku mutayaqqanun kang den yakini sedangkan wal guru hale utawi surup iku maskukun fa kang den mamangi apa fihi al. Itu adalah 5 kaidah 4 kaidah yang dibangun di atas dalil istishab. Setelah kita membahas tentang adillah bisa dalil-dalil baik yang muttafaq alaih atau dalil yang mukhtalaf fih, kita sudah membahasnya semua. Sudah berapa tadi? Yang disampaikan di sini ada 11 dalil, 4 disepakati, selebihnya diperdebatkan oleh para ulama. Sebenarnya ada beberapa dalil lain yang tidak disampaikan di sini, seperti al-istiqra ya. Ini nggak disampaikan di sini, nggak disebut, nggak disinggung. Istiqra, kemudian al-akhdhu bi aqalli ma qila. Dan beberapa dalil-dalil lain. Oke. Al-faslus tsani al-ahkam syar'iyyah. Al-kalamu 'anil ahkam syar'iyyah. Sekarang kita masuk pada pembahasan kedua setelah dalil. Kita bahas hukum. Hukum ini kan merupakan samratul adillah ya, buahnya dalil. Karena yang dituju dari suatu dalil itu adalah hukum. Yang ingin dikeluarkan, yang ingin digali dari suatu dalil itu adalah hukum. Nah, sekarang kita membahas tentang samrohnya dalil. Al-faslus tsani al-ahkam syar'iyyah. Al-kalamu utawi cara anil ahkam asy-syar'iyyah iku yang qasimu kabagi apa kalam ila arba'ati mabahitha maring 4 pira-pira pembahasan. Yang pertama al-hukmu wal hakim wal mahkum fih wal mahkum alaih. Karena memang rukunnya hukum itu ada 4 ini. Hukum, hakim, mahkum fih, mahkum alaih. Hukum itu ya hukumnya, wajib halal haram itu hukum. Hakim ini musyarri'nya, syari'nya. Mahkum fih ini mahallul hukminya, yaitu pekerjaannya. Mahallul fih, mahkum fih mahallul hukmi, pekerjaannya yang dihukumi. Wal mahkum alaih adalah orang yang dihukumi, yang memikul hukum, yang dibebani atau memikul hukum. Ini mahkum alaih. Al-mabhas awal kita mulai dari pembahasan pertama adalah hukum. Ta'rifuhu aqsamuhu anwa'u kulli qismin. Ta'rifnya hukum, kemudian aqsamuhu bagian-bagiannya hukum, anwa'u kulli qismin macam-macamnya saben-saben bagian. Ta'riful hukmi. Al-hukmu utawi hukum fil lughati ing dalam bahasa iku al-man'u nyegah. Secara bahasa namanya hukum adalah al-mana', mencegah. Sedangkan wa indal usuliyina lan ing dalem mungguhe pira-pira ulama ahli usul. Apa itu hukum? Wa ya hukum iku khitabullah. Khitab Allah, firman Allah Ta'ala al-muta'alliqu kang berhubungan apa khitab, berhubungan bi af'alil mukallafin kelawan pira-pira pekerjaane pira-pira wong mukallaf, oleh kumantungan oleh berhubungan mobil iktidha kelawan tuntutan awit takhiri utawa pilihan awil wad'i utawa hukum wad'i. Ini menurut
ulama usul. Hukum adalah khitabnya Allah itu. Hukum adalah khitabnya Allah itu. Maka di dalam contoh wala taqrabuz zina, hukum ini mana hukum? Ya khitabnya Allah yang berupa wala taqrabuz zina ya. Wala taqrabuz zina. Zina kan apa? Haram ya. Zina itu haram. Lah dalilnya apa? Wala taqrabuz zina. Lah, dalil ini kalau menurut ulama usul itu adalah khitab. Itu adalah apa? Hukum. Dalilnya ini wala taqrabuz zina ini kan dalil. Ini kalau menurut ulama usul fikih adalah apa? Hukum. Ini. Nah, sedangkan kalau menurut fuqaha wa indal fuqaha yang dalam mungguhe pira-pira fikih. Wa ya hukum iku al asar, labete hukum. Labete dalil, labete khitab, alladzi kang yaktadi kang natrapihu ing alladzi apa khitabus syari' khitabe syari' fil fi'li dalam pekerjaan. Contohnya kalau wujub wal hurma wal ibahah. Lah lek cara fuqaha jenenge hukum iku ya apa? Wajib, sunnah, hurmah, ibahah. Kenapa? Asar. Ini adalah asarnya. Labete khitab. Agar lebih jelasnya ini dicontohkan. Faqauluhu mongko utawi pengendikannya Allah Ta'ala aufu bil uqud, aufu nuhoni sapa sira kabeh bil uqud iklan pira-pira akad. Hadzan nas utawi iki nas al muta'alliqu kang berhubungan apa hadzan nas bi ifa'il uqud kelawan nuhoni pira-pira akad wa ya hadzan nas nafsuh ya awak dhewe ne hadzan nas iku al hukmu syar'i, hukum syar'i indal usulin ing dalem mungguhe pira-pira ulama usul. Aufi bil uqud inilah hukum syar'i. Hukum apa? Hukum syar'i. Nas ini, dalil ini kalau dalil yang menuntut untuk apa? Ifaul uqud. Ini kalau menurut usuliyin adalah ini hukum. Sedangkan wa asaruhu lan utawi labete hadzan nas bahwa utawi asar iku ma perkara yak tadi kang natrapi apa hadzan nas ing ma menyatane min wujubil ifa saking wajibe nuhoni bil uqud dikelawan pira-pira akad huwa ya asar iku al hukmu hukum indal fuqaha indal mungguhe pira-pira fikih. Lah wujubul ifa itu adalah asar lil hukmi. Asarud dalil, asarul apa? Asarun nas. Asarun nas. Lah asar nas ini kalau menurut para fuqaha adalah hukum. Nah, seperti itu. Wa qauluhu lan pengendikane Allah Subhanahu wa taala wala taqrabuz zina. Lah ojo parak-parak sapa sira azina ing zina. Yang mana qauluhu tadi al muta'alliqu kang berhubungan apa qauluhu bin nahyi kelawan larangan aniz zina saking zina wa ya qauluhu iku al hukmu hukum indal usuliyin ing dalam mungguhe pira-pira ulama usul. Sedangkan wa asaruhu lan utawi asare qauluhu ta'ala wala taqrabuz zina al mutarattab alaih al mutarattabu kang apa al mutarattibu kang timbul apa asar alaihi ing atase qauluhu wa huwa utawi asar iku hurmatuz zina keharamane zina wa ya asar iku al hukmu hukum indal fuqaha ing dalam mungguhe fuqaha. Begitu juga wa mislu lan iku padane qaulu subhanahu wa ta'ala la taqrabuz zina la yaskhar qaumun min qaumin utawi dawuh la yaskhar qaumun min qaumin. La yaskhar qaumun min qaumin ini adalah apa? Menurut usulin adalah hukum akan larangan apa? Larangan taskhir, larangan merendahkan orang lain. Nah, sedangkan asarnya yang berupa hurmatut apa? Sukhriyah
Ini kalau menurut fuqaha adalah hukumnya. Nah, seperti itu. Contohnya seperti itu. Wa qauluhu lan pengendikannya Allah taala lan utai pengendikannya Allah taala fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bih. Fa in khiftum mongko lamun toh kuwatir sapa sira kabeh kuwatir alla yuqima ing yen to ora jumenengno sapa mutazawijaini sapa mutazawijain wong kang bebujuan loro hududallah ing pira-pira hati Allah ing pira-pira batasane Allah maka fala junaha mongko ora dosa iku maujud alaihi ma ing atase mutazawijain ora dosa fima ing dalam perkara iftadat kang nebus sapa zaujah bihi kelawan ma. Yang mana qauluhu ta'ala iku al-muta'alliqu kang berhubungan kok dadi khobar dadi sifat ya al-muta'alliqu kang berhubungan apa qauluhu azza wa jalla mau bi akhdhi zauji kelawan ngalape bojo lanang ngalap badalan ing bondo malian kang bangsa mal min zaujati saking bojo wadone zauj muka apa jenenge moko bila tatlikiha kang dadi mukabile kang dadi apa apa opae nalak zaujah ya muqabilatat likiha kang dadi opae nolak zaujah wa ya akhdhu zauj badalan mali iku maaf wa ya qauluhu ta'ala wa ya qauluhu azza wa jalla iku al hukmu hukum indal usuliyin wa asaru lan utawi asare labete qauluhu al mutarattibu kang timbul apa asar alih ngatasi qauluhu wa huwa utawi asar iku ibahatu audil khuluq halale apa angko audi ibahatu iwad yo keliru ibahatu iwadil khuluq halale opae khuluq wa yo asariku al hukmu hukum indal fuqaha indal munggu pira-pira fuqaha wa mislulan niku padane qaulu azza wa jalla fa in khiftum wa idza halaltum fastadu taidawu wa idza halaltum fastadu an-nafsu tawi nafs an-nasu tawi nafsu ya awak dhewe nas wa idza halaltum fastadu wa ya nas iku al hukmu hukum al usuli kang bangsa usul fikih sedangkan wa ibahatu saydinan utawi halale buru dinasi maring manusa ba'da tahalluli ing dalem sawise tahallul minal ihram saking ihram wa ya ibahatu sayd iku al hukmul fikhi hukum fikih kang bangsa fikih itu contohnya. Wa khitabullah utawi khitabi Allah firman Allah taala au kalamu ta kalami Allah taala iku yasmalu mengku apa khitabullah al mubashirah minhu al mubashirah ing kalam kang langsung minhu saking Allah ing kalam kang langsung minhu saking Allah wa huwa al mubashir iku al Qur'an au biwasitatin utawa kalam kang lantaran wa huwa utai wasito iku as-sunnatu sunnah wal ijma' lan ijma' wal qiyas lan qiyas wal qiyas lan qiyas wa baqiyatul adillah lan sekerine pira-pira dalil fa kullu wahidin mongko ta saben-saben suci min hadhil adillah saking iki pira-pira dalil wa ya kullu wahid iku al hukmu syar'i hukum syar'i dal usulin ing dalem monggo pira-pira ulama ahli usul. Kitabullah ini ada yang langsung, ada yang tidak langsung. Yang langsung berarti berupa Al-Quran, yang tidak langsung itu berupa As-Sunnah. Bahkan ijma', qiyas dan dalil-dalil yang lain itu adalah kitabullah tapi yang tidak secara langsung. Tapi melalui pelantara apa? Apa? Kalau sunnah berarti pelantara wahyu. Kalau ijma' berarti pelantara ilham, qiyas pelantara ilham, dan qiyasul wa baqiyatul adillah ini pelantara ilham.
Artinya Allah memberikan ilham kepada seorang mujtahid agar dia mampu untuk memahami suatu dalil, sehingga bisa mengkiaskan satu masalah dengan masalah yang lain. Seperti itu. Jadi pada dasarnya khitabullah semua. Milone kalau di kitab-kitab mutawalat, kitab-kitab yang besar dijelaskan hukmullah bin nisbah lil mujtahid wa muqallid. Hukmullah, hukumnya Allah dinisbatno kanggo wong sing mujtahid yang berijtihad dan orang yang taklid kepada mujtahid tersebut adalah apa? Hukmullah. Ma iqtadahu ijtihadu. Ma iqtadahu ijtihaduhu atau ma adda ilaihi ijtihadul mujtahid. Itu adalah hukum Allah. Berarti dalam contoh taruhlah Salat witir kanggo pengikut madhab Syafi'i hukumnya sunnah. Maka hukum Allah di dalam salat witir bagi pengikut Syafi'i dan Imam Syafi'i sendiri itu apa? Hukum Allah di dalam masa ini adalah sunnah. Beda halnya dengan menurut madhab Hanafi yang mengatakan salat witir itu wajib. Maka hukum Allah bin nisbah ilal Hanafiyah adalah apa? Wajib. Seperti itu. Jadi hukum Allah adalah ma adda ilaihi ijtihadul mujtahid. Maka bagi kita pengikut mazhab Syafi'i, semua kaul, semua hukum yang diijtihadi oleh Imam Syafi'i dan a'immah Syafi'iyah itu binisbah ila kita, bagi kita adalah semuanya hukum Allah. Dan bagi pengikut mazhab Malikiyah misalkan, maka hukum-hukum yang dirumuskan oleh Imam Malik dan imam-imam di dalam mazhab Malik itu adalah hukum Allah bagi mereka. Paham? Nah ini ilon katakan khitabullah biwasitatin ijma' qiyas dan baqiyatil adillah. Fa qauluhu mangka utawi pengendikane Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam, la yarisul qatil. La yarisu ora tampa warisan sapa al-qatil wong kang mateni hadzan nas. Iku utawi iki nas nafsuhu ya awak dhewe nas al-muta'alliqu kang berhubungan biwad'il qatli kelawan dadekake mateni, dadekake mateni manian ing perkara kang nyegah minal mirasi saking tampa warisan. Wa ya hadzan nas iku al hukmul wad'i, hukum wad'i indal usuliyin ing dalam mungguhe pira-pira ulama usul. Dan sedangkan kalau indal fuqaha itu asarnya nas ini yang berupa hirman itu adalah hukum syar'i. Wa atharuhu lan utawi labete hadzan nas al mutarattib kang timbul alaihi ngatasi hadzan nas awil ladzi utawa perkara yak tadi kang natrapi apa hadzan nasu ing allazi wa huwa utawi asar iku al hirmanu kaling-kalingan minal irsi saking tampa warisan wa ya huwa ya asar iku al hukmu hukum indal fuqaha ing dalem mungguhe pira-pira wong ahli fikih. Seperti itu. Wa misluhu lan iku padane qaulu alaihi wasallam la yarsul qatil la yaqbalu utawi dawe Kanjeng Nabi la yaqbalullah salatan min ghairi tahurin. La yaqbalu ora nerima sinten Allah Gusti Allah salatan ing salat suci min ghairi tahurin saking tanpa sesuci. Lah yang mana yatadammanu kang mengku yang yatadammanu mengku apa qauluhu la yaqbalu shalah ja'lat taharah ing dadekake sesuci, dadekake sarton ing syarat li sholati maring li sholati kedue salat. Wal muradu ta kang den karepake bil iktida kelawan iktida, dawu iktida hitabullah al muta'alliq bi fi'lil mukallaf bil iktida au bit takhir au bil wad'i. Apa maksude iktida ai talabu tegese iku nuprih sawane iku padha uga kana utawa entokno apa
sawaun akana talabul fi'li aw sawaun akana sawa niku padha uga kana utawa yen ana apa talab iku talabal fi'li nuprih pekerjaan aw talabat tarki utawa nuprih ninggalno pekerjaan. Wa talabul fi'li lan utawi nuprih pekerjaan iku ingkana lamun to ana apa talabul fi'li iku jaziman tegas bahwa mongko utai talab iku ijabu wajib wa ingkana lamun to ana apa talabul fi'li ku ghairu jazimin kang ora tegas bahwa mongko utawi talab iku annadbu sunnah wa talabu tarkilan utawi nuprih ninggalno pekerjaan ingkana lamun to ana apa talabu tarki iku jaziman mantep tegas bahwa mongko utawi talabu tarki iku at-tahrimu tahrim wa illa lamun to ora ingkana jaziman fa mongko utawi talabu tarki iku al-karahatu makruh. Lah saiki wal muradu ta kang den karepake bi takhyir kelawan takhyir iku al-ibahatu halal. Wa huwa utawi ibahah utawa takhyir iku istiwaul fi'li padane ngerjakno wa tarkilan ninggalno. Sampean ngelakoni oleh, orang ngelakoni juga boleh. Itu namanya takhyir halal. Ibahah. Fatadkhulu mongko manjing apa ahkamu al-khamsah hukum kang 5. Sik. Ngono. Fata dulu mongko manjing apa lah kamu pira hukum al khamsah kang ono 5 at-taklifiyah tukang bangsa taklif ta'rif ing dalam ta'rif manjing bikoidi kelawan qaid ingsun rupane al-iqtida' wa takhyir bikoidi kelawan utawa bikoi dayil iktida gak penak bikoidi kelawan qaid ingsun al-iqtida' wa takhyir ngono penak rupane al-iqtida' wa takhyir utawa bikoi dayil iktida' berdoa ini takhyir. Ini apa? Takhyir. Ahkam taklifiyah kita tahu hukum taklifi itu ada 5. Hukum kan secara umum ada 2. Ada hukum wad'i, ada hukum taklifi. Ada hukum taklifi, ada hukum wad'i, ada hukum taklifi. Nanti dijelaskan setelah ini di dalam pembahasan aqsamul hukmi. Nah, hukum taklifi ini ada 5. Bagaimana yang kita tahu? Wajib, haram, sunnah, makruh, mubah. Ulama mutakhirin menambah satu istilah lagi yang berupa khilaful aula. Berarti ada 6 kalau menurut ulama mutakhirin. Lah. Seperti itu. Begitu juga hukum wad'i wal muradu ta kang den karepake bil wad'i kelawan wad'i iku ja'lus sayyi dadi ake suwi-wiji. Sababan ing dadi sebab li sayyin aring suwi-wiji akhir kang liya au sarton utawa syarat lahu maring syai' akhir au mani utawa kang nyegah minhu saking syai'un akhir au sahihan utawa kang sahih au fasidan utawa kang iku fasid au azimatan au rukhsatan utawa azimah au rukhsah. Jadi kemudian hukum wad'i. Hukum wad'i adalah apa? Nah, wal murad bil wad'i adalah apa? Yang dikendaki dari al wad'i adalah khitabullah, firman Allah yang berkaitan dengan aktivitas manusia, yang mana menjadikan aktivitas manusia itu atau menjadikan suatu suatu sifat menjadi sebab atau menjadi syarat atau menjadi manek atau menjadi penentu akan sahihnya suatu perkara atau sebaliknya menjadi penentu akan fasadnya suatu perkara atau merupakan azimah dan atau rukhsah. Di sini ada penambahan azimah atau rukhsah. Jadi memang azimah dan rukhsah ini nanti ada perkhilafan bainal ulama apakah termasuk bagian dari hukum taklifi atau dari hukum wad'i, ada perkhilafan. Kalau di dalam Ghayatul Usul ini tidak disinggung secara sharih azimah karo rukhsah ini masuk bagian taklifi atau wad'i.
bagian taklifi atau wad'i, tidak disinggung, tidak dijelaskan secara sharih. Wa hadhihi anwa'ul hukmil wad'i wa hadhihi utawi iki sabab syarat manek sahih fasid azimah rukhsah iku anwa'ul hukmil pira-pira maceme hukum wad'i kang bangsa wada. Fa qauluhu mongko utahe pengendikan Allah taala aqimis shalah lidulukis samsi ila ghasaqil lail. Aqim jumenengno sapa sira as-sholata ing salat lidulukis samsi krana lingsire srengenge ila ghasaqil lail tumeka maring apa ila ghasaqil lail tumeka maring petenge wengi ai apa zulmatul lail ila zulmatil lail. Hadal kalam utawi iki kalam nafsu yo iki kalam kahanane iki kalam minas syari' sanging syari' wa yo hadal kalam iku al hukmul usuli hukum kang bangsa usul al wad'i. Ini aqimis shalah liduluki syams adalah hukum. Dalil ini adalah hukum menurut usulin. Sedangkan wajah ludduluki lan utai dadekno lingsir sababan ing dadi sebab liwujubi sholati maring wajibe salat wasughlu zimmatil mukallaf lan ketung wasughla zimmatil mukallaf lan dadekake ing ketungkule zimmah mukallaf. Baleni wasughli zimmatil mukallaf lan maring ketungkule zimmah mukallaf biha kelawan salat. Sabab disubli zimmatil mukallaf biha biha kelawan salat wa yaj'al duluk iku al hukmul fikih hukum fikih wa hakaza dan ling-ling koyok mengkene keterangan dari keterangan ini ya tabayyanu dadi pertelo apa anal hukma temen sutin hukum al usuli ya kang bangsa usul wa ya hukmun nas ai wa ya al hukmul usuli iku annasun nas syar'i kang bangsa syara' nafsu ya awak dhewe nas syar'i. Sedangkan wal hukmalan temen sudun hukum al fikih kang bangsa fikih wa ya hukum al fikih ala sarul labet alladzi kang yaktadi kang natrabihu ing alladzi apa nasu syar'i nas syar'i. Wal makna utai makna al awal kang pertama wa ya makna al awal iku al muwafiqu kang nocoki istilah rijalil qada maring istilahe pira-pira apa ulama ahli ngukumi anu ae rijalul qada pira-pira qadi lah wis ngono wis istilah rijalil qada maring istilah pira-pira penggedene qadi ngono ya istilah rijalil qada maring istilah pira-pira penggedene qadi al muasiri kang muasir kang kontemporer sekarang. Fahum engko utawi rijalul qada iku yaksiduna najo sapa rijalul qada bil hukmi kelawan hukum nafsan nas ing kahanane nas as-sadiri kang metu apa nas minal qadi saking qadi. Jadi undang-undang itu hukum mereka. Undang-undang yang keluar itu adalah hukum. Butir-butir undang-undang itu kalau menurut istilah hakim sekarang, istilah mahkamah agung atau mahkamah apa MK mahkamah agung ya, kehakiman pengadilan. Ini adalah butir-butir undang-undang itu adalah hukum. Lidza yaquluna lidza krona iki yaksiduna bil hukmi nafsan nas as-sadiri wal qadi yaquluna padha ngucap sapa rijalul qada mantikul hukmi kadza. Mantikul hukmi utawi mantuke hukum iku kadza kaya mengkene. Artinya bunyinya hukum ya kaya mengkene. Lakin istilahul fuqaha tetapi ini istilah orang fakih
iku aula lahu utama wa audahu lan luwih pertena li tafriqati krana bedakake bainan nas ing dalem antarané nas zati awak dhewe nas wa athari lan ing dalam antarane athari nas. Tapi istilah fuqaha lebih mudah kita pahami dan lebih baik karena memisah membedakan antara nas dengan athar nas.